Lungguh lali. Panglimbang 5 menit. Kapetik saka Injil Matius 14 ayat 1 tekan ayat 12. Para sutresna PLM Kinasih, palungguhan lan kalungguhan mono mbebayani lan gawe lali. Mula kudu padha diati-ati. Rikala lungguh, pikiran bisa ngrambyang tekan ngendi-endi tan bisa dikendhaleni. Margo kepenaan anggone lungguh, uang wegah ngadeg, njur wegah tandang gawe. Jroning lungguh, uang bisa ngrancang apa wae kalebu gayuh kasenengan diri lan kamulyan kanthi ngurbanake liyan. Dino iki pasaman suci ngaturake waosan bab Raja Herodes kang lali. Dheweke lali utawa nglali marang tanggung jawabe minangka pangembating praja. Kudune pangembat praja mono bisa dituladha uripe dening para kawula marga ngecakake sesanti ambek para marta sapari tindak lan pikire ngutamaake karaharjaning praja lan kawula. Nanging sajake prakara iki ora katindakake dening Raja Herodes. Dheweke nengenake mburu kasenengane pribadi. Kanthi migunakake panguasane, Herodes ngrebut Herodias bojone Filipus sedulure lanang. Marga gengsi, dheweke migunakake panguasane nyembadani panyuwune Salome kang wis diaja-ajai Herodias kanggo nyedani Santo Yohanes Pembaptis. Herodias uga Herodes loro ati jalaran laku ngiwane kacelatu dening Santo Yohanes Pembaptis. Para sutresna PLM Kinasih, patrape Raja Herodes kang ora bisa tinulat kudune dadi peling kita kabeh. Satemene akeh sesanti kang manjurung lan bisa dadi cekelan sapa wae kang nembe lan nedeng nglungguhi sawijining jabatan utawa kalungguhan. Para bapa paus umpamane padha kagungan sesanti dampar kagem leladi. Mula nadyan ing hierarki paprintane pasaman suci kalenggane paling dhuwur, para bapa paus mapanake diri minangka abdi utawa pelayan. Ado sadurunge iku, patrap leladi uga wis katindakake dening Bapa Guru lan Gusti kita, Gusti Yesus. Sopo kang rumangsa dadi pendhere dalam Gusti, prayoga migunakake kalungguhan kanggo leladi kabecikan lan karaharjaning pepodo. Rikala lungguh, becik padha munjerake ati lan pikiran marang Allah, kersane lan kepriye mujudake jroning urip, kaya Santo Alfonsus de Liguori tindakake jroning saben-saben tindakake astuti ing ngarsane Gusti kang sinewaka ana sakramen maha suci. Ayo padha sumene sawetara nyadari nglelimbang ayan-ayan tanggung jawab kita. Mbuh apa wae kalenggan kita, kita tinimbalan kanggo leladi. Kanthi sakwute ati, budi lan karep, ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Kawula puji lan luhuraken paduka O Gusti Allah Maha Luhur ingkang andhap asor lan lembah mana. Kawula puji lan luhuraken paduka O Gusti Allah Maha Luhur ingkang andhap asor lan lembah mana. Kawula puji lan luhuraken paduka O Gusti Allah Maha Luhur ingkang andhap asor lan lembah mana. Amin. Kunjuk ngasmo dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.